Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo saking kahormatan ingkang dahat kinurmatan punyipun bapak-bapak musbika kearisan sekara dalasan sedaya setapipun ingkang dahat kinurmatan punyipun bapak kepala desa Bobol dalasan sedaya staf tuwin perangkatipun ingkang dahat kinurmatan ugi punyipun bapak kepala dusun Ngoronan dalasan sedaya RT lan RW nipun. Dumateng para pangembating praja satriya negari kang kembang jujuban wiring matyani branageng ingkang sinumpai panghormatan. Para pepundhen pinisepuh sesepuh ingkang lebda ing pitutur purna ing pamawas ingkang tahat kinabekten. Bapak-bapak, ibu-ibu prarawuh kakung sumana putri ingkang tahat kinurmatan. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebena ing ila duni menyang tulak sari. Dene menapa kawula kepamantun cumantaka hangempil kamadikan panjenengan kalanipun panjenengan sami saweg pawan pangatikan. Kawula minangka talanging basa dutatur saking panjenenganipun Bapak Tamiya dalasan Ibu Lasmi. Kawula tilaken ngleraken raos pangraos ingkang mijil saking telenging Wardaya. Lagu rumiyin monggo kita sae muji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Kang Maha Welas. Dalasan Muasih karena menapa kula lemengan tansah dipun kempal manunggal saperluhara tapi darmani gesang boten madani branageng kali tulus rahayu wilujeng ing sambikala. Boten kalipian panjenenganipun Bapak Tamiya dalasan Ibu Lasmi Sarimbit. Ngaturaken salam pambagya sugeng rawuh katut dumateng para kakung sumana putri. Ingkang kersa anggesreni wonten ing adicara dhawuhipun kang putra putri. Kawausan Sang Dyah Ayu Dewi Maya Putri ingkang sampun winengku dening Raka Mas Bagus Budianto. Mugi temanten tansah atut runtut kados mimilan mintuna. Ugi saged untuk warga sakinah mawaddah barokah. Ugi boten kalipian panjenenganipun Bapak Tamiya dalasan Ibu Lasmi Sarimbit. Ngaturaken gunging panuwun ing kata pepindhan katur dumateng para sanak sederek kadang-kadang pamong mitra tuwin kata malih. Ingkang kersa paring pambiyantu tuwin manyumbang awujud napa kemawon ingkang dadosaken kemayaranipun adicara ing rahina menika. Inggih saking paringipun Bapak Tamiya dalasan Ibu Lasmi Sarimbit. Ing ngrih kalenggahan menika mereka pagelaran langen beksan tayub kanthi triwaranggana kang sampun sanabda ing kalenggahan menika. Kaping Sang Dyah Ayu Yasmi ingkang mijil saya katembangan Canjung kearisan Bobolan. Kaping 2 Sang Dyah Ayu Ariati ingkang mijil saya katembangan Ngasem kearisan Ngasem Kabupaten Bojonegoro. Kaping 3 Sang Dyah Ayu Putri yang mijil saya katembangan Purwosari kearisan Purwosari Kabupaten Bojonegoro. Kairing gongso tin mengrawit Setya warga li mangarsa penyebut Ki Suparmin ingkang mijil saking Canjung Bobolan. Minangka puturing ngatur bangking kula pawangen acara pambagya wara sekat ingkang cecer dewek kuci waring ngatur lan kirang telapsilanipun anggen kula matur mugi para peksa paing samudra pangaksami. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan para rawuh sarta panjenengan para pandhemen langen beksan tayub ing ngriki kawula cak gembleh ingkang badhe nglumantaraken lumampahipun pagelaran tayub ing rahina menika. Saderengipun sampun lumampah gending sepindah gending eling-eling ingkang kita aturaken dumateng ahli waris saking penyebun Bapak Tamiya. Eling-eling rakit sumangga Pak yuk. Gending eling-eling menika kunjuk dumateng ahli waris saking penyebun Bapak Tamiya dalasan Ibu Lasmi.
terus kelingan ramaku nguyune tresno lan kasih sayangi karepku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nolongso rasane ati kariku lakon ramelu duwe jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada gula
ada semut turung rondo aja direbut sumpaning batin arep sehidup semati tegening ati ora bakal loro ganti sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng tak lakoni jambu alas manis rasane senadyan tilas tak enteni randani. halo iki kepiye iki kopi jahe podang kuning koko sik to gentenan njaluke iki kok bareng Surya sisih wetan padang sesulake rabulane wis deteri nuruti senenge ati wong-wong ning Karang Pradesan padha sonjo ana warung kopi padha ngobrol tanpa kena ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore awake dadi ning lentir kapit jae wis misuwur rasa enak lan uga mangkleke gawe marame ati ayo kanca unjuk kopi jahe esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing kasayang oh
gawe pikirku kumbe seret tireng tak sawang tambah manisi iba bunga yen lakon nyanding sliran Dalan anyar Panuragan.
kondang reyok ketipung imbal gunang loro tur slendro selompret elok jalan depan nyongklang marake macan mangap magap magap jaganong Amelia matur sembah nuwun dan paripurna.
imbal-imbalan tansah rutin lulu kendang ngajak sigrat watone cakrake dadi lan pantese bonang mipil tan boseni gerang singen bareng anak wiranane sing tak tresnani mong kowe ya Dimas, mula kowe aja mlenjani prasetyaku kudu eling ya Dimas, mula tansah tak enteni ya Dimas, aku aja mbok tinggal ya Dimas, apa kowe ra kelingan ya Dimas, janjimu biyen kae jarene kowe tresno karang aku Rama salembar godhonge kerak janjine sabar bakale mulya
ya mung sing tak puji muga sliramu akal bali yen rina lan suwe nggonku ngenteni liwung ing ati gak antuk jambi datiya ati sawiji nadyan abot tak lakoni Baseson kene le nduk kene enak kene ben lumpuk. Ya wis to. Kono, heeh, kono wis. Nah, kene nduk. Endi kene? Baseson nanti base shooting. Base shooting. Iki base shooting kae, heeh. Nek ngriku pun iki nah. Bosesan di bosesan mang, tenang son. Lamat pos katon tejane yen berangkat tan mancara aduh wirakane sinawang tat
Sokta TV syuting bose ini bose syuting lagi saking pundi Pak Mas bose Pak Mbah
Serampat wolu-wolu pundutanipun boson.
sawiji sliramu sing tak tresnani katon sigrak jokete yen pinuju langon beksa Rama aja pa
lali janjine es hadrate.
terate jaya Rondo teles dawet ayu.
paripurna Pagrarat Ayub ing sonten menika wis mangke sampun tabuh gangsal mangke kita lajengaken watawis tabuh sedasa dandu supanuwun sanget paripurna besan sangipun Bapak Kepala Buren supanuwun sanget Pak Asun